Assalamualaikum, salam pinggiran, tempat di mana jalan pikiran harus disesatkan dan logika tidak boleh digunakan. Ini lagi apa bedah jalan pikiran soal semboyan dan ketoke nek do gawe semboyan ku pinuk-pinuk puitis ngelegakno ati padahal penipuan publik. Ujung-ujungnya aku dihapusi meneh. Contohnya dan ana semboyan hemat pangkal kaya. Tak diteni iku. Nyatane kancaku jenenge Johan, kuwi iku boros ora ketulungan dan mlebu nang kantin, tahu pong kremus, bakwan lep, es sirup serutup, es dawet serutup. Iku nek gak tak alang-alangi, khawatirku tiang listrik ngarep yo dituku diserutup si sandan. Aning mbak ngono ndek itu yo panggah sangune akeh terus. Jemputan mobilnya yo gonta-ganti terus. Lah kene. Terus tak rewangi nek nang kantin lambeku mecucu. Tak talani karet tak dobel rapia. Ususku tak ancam, njaluk nganeh-nganeh tak gadekke. Ya panggah mlaratae dan. Jadi semboyan hemat pangkal kaya iku ana ketentuan dan syaratnya dan. Nah istilahnya syarat dan ketentuan berlaku dan. Syaratnya apa? Bapakmu kudu sugih sik. Nek ora ada ndakmu hemat nganti kaya siluman ula yo ora bakal iso nek bapakmu ora mbok ijolno. Ku nomor 1 dan nomor 2 ana nek bersih pangkal sehat. Nah, nek umume wong-wong sing diresiki atau dibersihke kan omahe. Anak aku sing tak bersihke isi dompetku. Jadi sing teko ora sehat dan tapi sing teko malah bang plecet. Amarga isi dompetku wis tak kuras tanpa duit, teko nek bang plecet. Terus ngomong soal babagan resik iki dan sekolahku iku tiba-tiba malah aneh. Gara-gara no semboyan bersih pangkal sehat iku saiki nggawe program jenenge bank sampah. Waduh. Iki wong cilik ora dikon nabung duit malah dikon nabung sampah. Iki janjane arep gawe sekolahan apa arep gawe komunitas pemulung? Ora cetha. Terus apa untunge? Terus ini dan, iki ku nek sampai program bank sampah iku gagal, wong kon nabung sampah ae ra iso. Wacan berarti nemen wong Indonesia iku. Nek nabung duit ra iso lumrah, mergo duit nek ana kena go tuku bak. Wah iki sampah lho dan. Nek sampai nabung sampah wae ra iso, wah wis ancen mentalitase awak dhewe iku perlu dipertanyakan. Terus tak diteni neh mendan. Iki engko ya, lek sampai program bank sampah kok dikorupsi. Wah, wis. Berarti memang tingkat korupsine awake dhewe itu wis mengakar dan berarti menduit tok sing dikorupsi. Tapi kardus mie ayam karo gendul aku wae ilang. Nek wis kene berarti bener programku sing diingi. Program bank sampah tak geser jadi program korcil. Program koruptor kecil. Wis kene dan matur nuwun. Tetap gunake akal, tetap gunake pikiran kanggo bedah kahanan. Salam pinggiran.